koncone dhewe iku gak ana di. Iku koncone dhewe iku. Nggih, Dol. Gak ana di. Wis gak apa-apa ambun rek. Iya, boleh dewe itu. Ayo dipasangin. Ayo. Orang sawat di. Terlalu panen akan disekui. Kui kacilik, kacilik elek. Kacilik elek. Kui. Thank you.
Paringi rezeki sing lancar. Amino to kare amine angel padhoan. Kasek ora nyawer banter dhewe. Yo awak-awakmu kuwi. Muga-muga diwahi rezeki sing lancar. Panjang umur. Sakinah mawaddah warahmah. Bahagia selamanya. Amin. Kurasito. Dik nang duwe anak. Ya. Pakmu bojone sapa? Ora gelem ngawuri panggan. Ya wis lanjut iki harum hari maune piye iki? Rempah mangi terus piye lho? Goblok iki goblok. Goblok dhewe iki. Ya wis wis joget nang ana. Kasang. 5 menit wis setengah jam lho iki. Wong lagi.